Hai hai hai, ketemu maneh ing pelajaran Boso Jowo. Assalamualaikum bocah-bocah kelas papat. Kepriye kabare? Mugi-mugi tetep diparingi kesehatan lan tetep semangat sinau ni ing omah nggih. Dek wingi awake dhewe wis sinau babakan sandangan swara. Dino iki awake dhewe sinau babakan sandangan panyigek wondo. Ayo bocah-bocah disimak nggih. Sandangan panyigek wondo yaiku sandangan sing fungsine kanggo mateni swara utawa ngganteni aksara sigek utawa aksara mati. Sandangan panyigek wondo cacahe ana papat. Apa wae katekno ing tabel ing sebelah iki. Sing pertama layar, sing keloro wignyan, sing ketelu cecek, lan sing kepapat pangkon. Nah, saiki diparingi tulodo karo ustazah. Dikatekno cara nulise nggih bocah-bocah, ojo nganti keliru. Sandangan panyigek wondo cacahe ana papat. Sing kesiji wik nyan. Cara nulise mateni ha. Tulodone gajah. Ga jah diparingi wik nyan mateni ha. Sing keloro ono layar. Tondoni mateni r. Tulodoni pasar. Coro nulise po sa mateni r pasar. Sing ketelu ono cece. Coro nulise mateni eng. Tulodone tukang. Coro nulise tu ka diparingi cecek kang tukang. Sing kepapat ono pangkon. Cara nulise mateni aksara kabeh sakliyane h r eng. Tulodoni kapal. Cara nulise ka pa mateni l kapala dipateni loni dadi l mati kapal. Nah kui mau tulodone panyigek wondo. Tugase bocah-bocah saiki ngowahi aksara Latin ing ngisor iki nganggo aksara Jawa. Digarap ing buku basa Jawa sing teliti nggih bocah-bocah. Alhamdulillah, kuwi mau pembelajaran basa Jawa babakan sandangan panyigek wondo. Pesan ustazah, dolan menyang Raja Ampat. Ora lali nggawa kloso. Ojo nganti ninggal sholat, mergo kuwi tiang agomo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.